siap Pak Amargi iki Agus. ketoke mantene ya wis siap siaga gati. Baik, Badhe netepi nggih. tata upacara adat Wididono. Nggih, Pak Sing Agus. wis lumampah ana ing tlatah Tugu. Ya sendang Tulungagung. Nggih, Dok. Sumangga Saiki, dilanjut Bapak. Nggih. Sagunging para rawuh kakung putri ingkang bagya mulya ingkang menika sampun dumugi mriting adicara nuwun inggih. Hamba pilih pinanganten anggenipun hanglas wadon anglur sarta sampun paripurna. Mugi kepareng kami jelaken saking sasana tepas wangi tumunten tumuju wonten ing sasana rinengga kadherekaken kalian putri sakembaran saha putra sakembaran kang hangasta wujudipun kembar mayang. Pramesaken menika nyuwun sewu dumateng panjenenganipun juru pangrawit Ketawang Ibu Pertiwi. Niat langening kang languyan anglar panda muncar binarung ling gending Ketawang Ibu Pertiwi angiringi lampahipun pinanganten putri kang mijil saking sasana tepas wangi tumunten tumuju wonten ing sasana rinengga. Nununan Danero Maksana pinanganten putri mijil saking sasana tepas wangi. Dasar pinanganten putri wanodya kang ayu rupane karengga ing busana. Marmo kalamunta Cinandra kurang candra luwih rupa. Palarapan nyela cendhani grana ngrungih pepasul lir pinatut. Rikma memak angembak bakung bibi nyonduren sajuring. Jonggonyo mangulan-ulan payudara cengkir gading piningit. Yayah jebul dana mekak ing madya bangkean hanawon kemit. Pupu amung kang gangsir kentolek yalham manak. Didinyo pindha ndase ula lare angon. Kadherekaken kalian Rama ibunipun pinanganten putri Anenggih. Panjenenganipun Bapak Sukan Ibu Samirah minangka badhe netepi tata upacara panggihipun mituhu adat Wididono ingkang sampun lumampah wonten ing tanah Jawi. Kaapit dening putri sakembaran kang ngasta wujudipun kembar mayang. Kembar menika padha mayang menika sekar. Ingkang karunjit dening Ki Wasita Jati minangka pangrunci tetiraning sekar mayang.
Gustining Rama ibunipun pinanganten putri anggih panjenenganipun Bapa Sukan Ibu Asmirah minangka cakepen tata pacara adat Widhi-Widana ingkang sampun lumampah wonten ing tanah Jawi. Ketawi sampun lenggah nggono raras pinanganten putri saha Rama ibunipun pinanganten putri ingkang badhe nepit tata cara adat Widhi-Widana pun inggih upacara panggih gending kang kapiyarsa kapinggih saantawis sagunging para rawuh kakung putri kang wadhawi mulya ingkang menika sampun dumugi petiting adicara nuwun inggih upacara panggihipun pinanganten mituhu adat Widhi-Widana kang sampun lumampah wonten ing tanah tlatah Tugu Sendang. Nyuwun sewu dumateng panjenenganipun kang taos sarana pakarti dawuhipun pinanganten nuwun inggih panjenenganipun juru panggih saha ingkang taos sarana pakarti dawuhipun pinanganten monggo kaaturan saestu gati sugeng diri awit panggihipun pinanganten mituhu adat Widhi-Widana badhe kawiwitan pramosaken menika nyuwun sewu dumateng panjenenganipun pangombyong pinanganten saha pinanganten ingkang kepareng bedol Sekar Mayang Sekar Adi Monco Warna kaaturan sawetara gati sugeng diri awit panggihipun pinanganten wonten ing kalenggahan menika badhe kula awiti pramosaken menika nyuwun sewu kagem dumateng panjenenganipun para tamu undangan kagem caos pakurmatan mijilipun pinanganten saking palermanipun pinanganten tumunten tumuju wonten ing sasana panggih kaaturan jumeneng saantawis. Nyuwun sewu sepisan malih dumateng panjenenganipun para tamu undangan monggo kaaturan jumeneng saantawis saperlu nuwun inggih caos pakurmatan dumateng mijilipun pinanganten saking palermanipun pinanganten saking Wisma Palerman kinanti manjing wonten ing sasana panggih kanthi maos bismillahirrahmanirrahim panggihipun pinanganten kawiwitan. Kumenyar mawa mraba kenyar-kenyar winur weda sumirat-sirat teja maya-maya saya caket saya cetha saya ngedalu sanga malela pranyata tejaning pinanganten kakung ingkang binayang kari mijil saking Wisma Palerman kinanti manjing wonten ing sasana pawewahan. Mubyar-mubyar busananira pinanganten kakung ingkang ngimba busananira Narapati lamun kadulu katon agung Prabawa agung ateges kebak ing kaendahan ingkang sanyata adiluhung pundene Prabu ateges sinung pindha jejering Narendra ingkang kebekan ing kawibawan luhur. Prabawa ateges sinung Prabawa ingkang adi endah milangoni dampyak-dampyak kang samya maksana hangayap sang pinanganten kakung ingkang pinaragan dening para kadang sentana mewah warga Pandhawa sampun dumugi yen ingkang tinuju nulya pinanganten sarimbit badhe netepi tata pacara adat Widhi-Widana wis dugi wahyaning mangsa kala dumawang kodrat panggihipun pinanganten kakung saha pinanganten putri ingkang mastuti lila jaring para kina ingkang jinempana ing angin kinandi ing awiyat saha nulat edendang budaya luhur marsuti mardawaning budya tulus. Budya tegese budidaya
ingkang tuwuh saking osiking penggalih wondene tulus mengwerdi saliring pakerti tumuju ing kautaman. Kawuryan pinanganten putri wus jengkar saking sasana rinengga kinanti dening pangembaning penganten tumuju ing papan sinkersaha sasana panggih. Swaraning pradangga munyo hangrangin kadhiasung pepuji mring pinanganten kekalih kang kaesti dadi kang sinedya dadya saya caket denira lumaksana. Pinanganten kekalih dupi wus prapteng unyan ingkang tinuju nulya. Pinanganten kekalih samya apagut timngal. Tempu ing pandulu catur netra ingkang linembaran budi luhur satemah wonten daya pangaribawa ingkang hamba rasa gaib tumanem ing sanubari. Sakala kumlawe astane pinanganten putri sami ambalang gantam ring pinanganten kakung ingkang winantas gundang kasih pinanganten kakung gumanti ambalang gantal kang pinastan gundang tutur kawistara pinanganten kakalih pus jajar sumanding mring luhuring pasangan pisang raja menggo pralampita pineti dados pasanganira kinudang-kudang mandireng pribadi. Kawistara Sri Atmaja pinanganten putri paring sungkem dumateng pinanganten kakung mandhap saking pasangan ya mrepekyan tiga cinaket ing bokor kencana mangka wadhahing sekar setaman sakala antiga pinidaking padha pecah saknalika yo pinanganten putri laju jejengku sarwi sembah kalbu mring pinanganten kakung paripurna sembah kalbu amijiki samparane kang neraka hangi cali segala sekerta mugi tulus mulya manggih Raharja. Katon kambang-kambang sekar triwarna mawar merati kun kanthil kang haneng jroning bokor kencana yekti menika kinarya pralampita lawun minawar tembung manis lumantar kedaling lati dadya pambukaning karya tama kumantil padoning netra tumanem tutunging nala paripurna upacara panggih pinanganten sinegepan sindur ingkang warna reta mewah seta dalasan kang rama ibu kasindur tumunten tumuju wonten ing sasana pinajang ingkang badhe netepi tata upacara adat widhi-widana ingkang sampun lumampah wonten ing tlatah Tugu Sendang Tulungagung. Lun-lunan denira lumaksana Rama kelawan ibu anam puji marang pangwasaning Gusti dat ingkang murbing weng murbing gesang
Mugi-mugi anggenipun palakrami pinanganten kekalih sageta jumbuh ingkang sarwi ginayuh, sembada ingkang sarwi sinedya, lestari ingkang sarwi kaesti. Paripurna upacara panggih pinanganten badhe netepi tata upacara krubungan ingkang kapurmani upacara bobot timbang ingkang rama lenggah ingkang badhe mangku kang putra kekalih pinanganten kakung kapang wonten jengku sisih kanan, pinanganten putri kapang wonten jengku sisih kering. Asta kang rama katumpangaken wonten pamedhanganipun pinanganten kekalih jroning wadhak tertamtu beneh, nanging jroning pangraos boten wonten benehipun. Senadyan menika putra mantu dalasan putranipun piyambak, sedaya kawengku kados putranipun piyambak. Paripurna upacara bobot timbang pinanganten kalajengaken tepi tata upacara tanem jero asta kang rama katumpangaken wonten pamedhanganipun pinanganten kekalih kanthi maos bismillahirrahmanirrahim. Pinanganten kekalih kawisuda tama salebete amangun bali wisma ing pangajap. Mugi-mugi pinanganten sarimbit sageta kaken-kaken inen-inen kaya mimpilan mituna saged bangun keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Wujudipun kacar kucur, kacar kucur tuna satak bathi sanak wong liya dadi sedulur. Kacar kucur paring pasemon bilih pinanganten kakung paring gunakaya dumateng ingkang pawestri. Wujudipun kacang kawak, dele kawak, beras kawak gumrojok wonten ingkang kaluntun wonten pangkonipun ingkang pawestri. Ingkang pawestri sumedha nampi gunakaya saking pinanganten kakung lajeng dipun titipaken dumateng rama ibunipun pinanganten putri anenggih panjenenganipun Bapa Sukan Ibu Asmirah kawistara lun-lunan dene lumaksana amaringake gunakaya anggenipun makerti pinanganten kakung menika dadi rejeki ingkang singlar saking paugraning agami sampun katampi dening Rama Ibu ing mangke badhe kasimpen wonten ing lumbung agung. Sampun paripurna upacara kacar kucur saklebatan ana putri sakembaran. Ana putri sakembaran kang hangasta wujudipun sekul punar sekul jemuk ingkang winastan sekul palimaan. Lun-lunan putri sakembaran hangasta wujudipun dedaranipun pinanganten kekalih tekuk dengkul sedeku madhep hanya dong wujudipun dedaranipun pinanganten kekalih. Songsong janur kuning menika minangka pepetaning pangayoman mengkuwerdi. Bilanipun makerti pinanganten kakung menika dadi rejeki ingkang singlar saking paugraning agami. Kawistara Driyatmaja pinanganten putri andulang pinanganten kakung kanthi rasa kebak sutresna asih. Sang istri nyuapin sang suami dulu, nanti dilanjut sang suami nyuapin sang istri. Pinanganten putri andulang pinanganten kakung gumanti, pinanganten kakung handulang pinanganten putri menika winastan kembul bujana Handrawina kembul menika sareng bujana menika dahar. Yektosipun kembul bujana Handrawina menika dedaranipun ratu utawi Narendra. Reh wonten ing kalenggahan menika pinanganten dados mimbaning raja sedina, ratu sedalu nerpati sehari. Pantes yentos bab dedaranipun menika kembul bujana Handrawina utawi dahar sesarengan, purna dahar sesarengan. Pinangantian pinaringan unjukan wujudipun deganing kambil ijo
ingkang kaasta dening satriya sakembaran kanthi tek kembar warnane kembar busanane bagus-bagus padanane angasta wujudipun unjukan arupi tirta utawi warih kacadongaken dening satriya sakembaran wujudipun tirta utawi warih tumraping gesang wonten ing alam donya menika betahaken tirta utawi warih pratandha unjukan menika badhe kaunjuk dening pinanganten Sarimbit ingkang sakmenika dados wimbaning raja sedina ratu sedalu nerpati sehari diminum bareng-bareng Mas kalian Mbak Manten katon rumesep wonten ing sanubari ing pangajab mugi-mugi pinanganten Sarimbit anggenipun mangun bali wisma tansah tinemu ayem mewah tentrem wiwit bumi luka dumugi delahan lho niki kanthi pinayungan karaharjan menika pinanganten anggenipun netepi tata upacara salajengipun lho niki juru pita swara kaaturan lerem santawis lho niki dumateng panjenenganipun Bapak Sukan sekalian Ibu Samira monggo kaaturan jengkar saking saksana lenggah tumunten wonten ing papan sampun kasemengetaken monggo dumateng panjenenganipun Kadang Pisan Sutresna nggih panjenenganipun Bapak Supriyadi kalian Ibu Mulyaningsih nggih monggo kaaturan Ajawatasta menika pratandha bilih panjenenganipun Kadang Pisan Sutresna panjenenganipun Bapak Supriyadi Ibu Mulyaningsih sampun hangestren lekas sedyanipun panjenenganipun Bapak Sukan Ibu Samirah anggenipun hanggula wentah putra putrinipun wonten ing kalenggahan menika nggih mugi-mugi kemawon pinanganten kekalih sageta bangun keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah lho nggih dumateng panjenenganipun juru foto utawi juru syuting monggo dipun pendet gambaripun anggenipun mapak pisan mertui titik rawuhipun Kadang Pisan Sutresna saking ladang Kedung Waru Tulungagung sampun rawuh monggo kaaturan pinarak lenggah wonten ing sasana ingkang pinanji sinambi inggih menawi mangke badhe hanampi sowanipun Kang putra kekalih kagem sarana njangkepi tata upacara sungkem nyuwun sewu dumateng panjenenganipun juru paes monggo dipun prakitesaken anggenipun hangolos duwungipun pinanganten kakung ingkang hangolos menika pinanganten putri lajeng saksampunipun kaolos duwung utawi keris wonten wangkingan menika ageman rukmi arupi slop utawi canila kaolos ugi ageman rukmi arupi slop monggo dipun olos wajengkar saking palengganira Sri Atmaja pinanganten kekalih estining managya sumengkem pepadan ingkang rama lawan ibu sugra tumungkul hamari keluyayah konjem ing Bantala wadananing pinanganten Sarimbit mangkono to pangudaswaraning griya kang dereng miji lisan saking pinanganten putri duh Rama pepundhen kula kang putra kekalih pun rumetahing pujastuti pujastama dumateng Paduka Rama Ibu
Nduk. Cahayu cah bagus. Sowanmu tak tampa cah bagus nanging pangestuning Rama lawan ibumu Tapanana ya Ger. Tak titipke anakku marang kowe. Tuntunan marang kabecikan ya Ger. Wong tuamu amung bisa memuji muga-muga anggonmu omah-omah tansah pinaringan atut-rutut tresna tinesnanan sih sinisian rahayu tentrem kalis ing rubeda nir ing sambikala wiwit bumi loka dumugi delahan ya Nduk ya Ger Cahayu nuwun inggih Rama Ibu nuwun inggih Rama Ibu tobat Nduk anakku kene Nduk suwanmu tak tampa ya Nduk pangestuning Rama lawan ibumu Tampanana senadyan luh iki mono netes tegese luh iki mono luh kabagyan bungaing wong tuamu ora kaya dina iki Nduk mareping wong tuamu ora kaya dina iki Gusti paring berkah Gusti paring winih lamun to besok dadi winih kang apik winih kang becik ditandur nembuyung godhonge kembang kanggo jarum wah kewah katentreman yo Ger kabagus manut pituturing wong tuamu yo Ger manut pituturing gurune manut pituturing para ulama para kiai tindakno anggonmu omah-omah kuwi mau kanthi tata-cara agama nanging aja ninggalke adat kabeh adat yo Ger kabagus salat limang wektu minangka tagak ing uripmu tagak ing agamamu trepono nganti becik ya Nduk ya Ger supaya bisa besok anggonmu omah-omah bisa bangun keluarga sing sakinah mawaddah warohmah ngono ya Nduk dongane wong tuwa ngono kuwi mau tindakno ya Ger ya Nduk Cahayu nuwun inggih Ibu nuwun inggih Ibu nyuwun sewu dumateng panjenengan Bapak Sukan sekalian Ibu Asmirah monggo kaaturan inggih menika hanjejeri Kang Putra kekalih dipun pendet gambaripun ing mangke sasampunipun kadang pisan Tresna sampun paripurna dipun foto kasusul kalajengaken nggih menika panjenenganipun Bapak Supriyadi sekalian Ibu Mulyaningsih ingkang mijil saking tlatah Kedung Waru Tulungagung lahan karuban manis ya Nduk lah iya ya Mas ayu rupane luhur bebudine tumrap pinanganten putri ing kalenggahan iki sing kakung bagus Nduk sing putri ayu degane kambil ijo bejane sing duwe bojo ora liwat awake ya ndedonga ya Nduk muga-muga pinanganten sarimbit anggenipun bangun bale wisma tansah pinaringan atut runtut bisa kaken-kaken ninen-ninen kaya mimi lan mintuna tegese Nduk sing duweni sifat runtang-runtung bocah sak klurune baik suka maupun duka ngono ya Mam ugi ngaturaken agunging panuwun Nduk dumateng panjenenganipun Bapak Sukan Sadutragu ingkang sampun kersa nimbali puri budaya ing kalenggahan iki saha priyas kondang ngono ya Mam ya muga-muga apa sing dadi apa sing dadi kajat nyatipun panjenenganipun Bapak Sukan anggenipun mantu ing kalenggahan iki tansah pinaringan rahayu wilujeng ya Nduk oleh dunganing panjenenganipun para pepunden para pinesepuh langkung-langkung para kiai ngono ya Mam
Sawake dhewe ora perlu ngomong sing akeh-akeh. Ayo saiki nyuwun sak pupuh ae. Heeh. Halo Mas. Sing unine didalan ing akrami ki lho apa kae jenenge aku lali kuwe. Iya. Tujoke mantene. Gegarane wong akrami tutu bondo tutu rupa hamung hati pawit tane. Yo suaraku jane ya apik ya. Oh. Iki lek cara Gendal Bulurne ya Mas Eko Prisdianto. Lek campur darat ya aku. Luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang yen angel ka halangkung tan kena ati numbas arto nekak-nekak nenco ya nek watuk tilek nggih sagunging para rawuh kakung putri kang sedaya muatan mengkaten menggah adicara adat wididono awit mijilipun pinanganten putri saha upacara panggih sungkeman kerubungan sampun paripurna ing ajeng sampun klateraken tandha yekti sak sampunipun adicara adat wididono badhe kalapan inggih menika adicara walimatul lurus wondene urut runcaning tata adicara wonten ing kalenggahan menika ingkang sepisan pambuka wondene adicara ingkang angka kalih waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an Anu Karim dene tetuwangga ingkang sampun piniji wondene adicara ingkang angka 3 inggih menika atur pambagyaarja ingkang badhe tetuwangga dening panjenenganipun Bapak Haji Tasik Sunarto adicara ingkang angka sekawan nggih Umbul Donga mekaten menggah adicara wonten ing kalenggahan menika purwa madya usananing sedya mugi para tamu kakung semana putri tansah wonten suka lilaning penggalih tansah paring jurung puji astuti puja astawa ngantos dumugi paripurnaning pawiwahan nuwun matur nuwun ngancik adicara ingkang wisan pambuka sumangga